Belok apa to, Bu? Kok koyone lucu tenan. Iki lho Pak, deloken. Pak Wiryo kangger usul sak-sak mengmarai rame ya. Alah biasa, Pak Wiryo. Aku ingin dikirimi video-video ra cetok karo Pak Wiryo ki. Video druke to mesti. Niki kula kalih kanca-kanca pemuda gadah usulan, Pak. Cah cilik saiki dosa apa ayo. Pokoknya aku dukung 1000% wis, muga-muga sukses. Amin. Zaman semono, Pak Dini bisa dadi anggota DPRD. Kene iki lho cah enom saiki senengane arep ngilangke kabudayan. Ten pundi Pak Wiryo? Takon. Di bagus. Dene Gus. Pripun, Pak? Rasa pripun? Aku ki usul mentaske ketoprak ben budayane kampung kene iki ora luntur. Ning apa usulan gur tok preke.